Bismillahirrahmanirrahim, kita jumpa lagi. Kita mancing lagi di paret-paret ini, cari kocolan. Kita pakai piranti Shimano Kuradoka 201XG Joran UL. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, seperti biasa kita pakai bencok mini. Kita cari kecil-kecil aja. Ternyata terlalu kecil. Trek. Kowe kok kene apa kok kono? Kok kene apa kok kono? Kowe lak neling-neling sampe kok kono. SPR? Heeh. Nang umpan sampe. Ning ndi? Oh, nang kono. Kae. Kono. Hah? Dino, dino. Ning ndi? Dino blang-blang. Oh, nyebur ya wis pean lah. Ora nggo prau mok. Apa ne? Dino nyebur prau, nggo prau. Ya wis gawe ana mah. Ngawakmu sing entok. Iki lho. Nyebur kae. Ora. Kami samberane samben ban. Endi kebek? Oh, kebek. Kau. Sai kok. Duh. Kok cilik mana ya iki? Apa ne? Ya cilik-cilik. Biasa model ya angel. Iki nek gedhi mau gelem mencolot iwake. Gereng enak. Wah. Ora, dhisik aku teko kene dek liwat. Mu ketemu wong Pak Montor ya? Alah wong telu ning kono sih. Kuwi ning sawitan. Hah? Iki urung jatahku. Motor sampai mana? Kae ya? Endi? Motor kae sarwit. Ngeron teman. Wong iwak mangan ora mangan jare piye to, Kang? Tok mangan. Tok kok Bang Yono. Paten. Ning sawitan. Ning sawitan iki. Lho, mesti rono kok mong. Bali sang. Nembe cendok telu. Telu tapi loro ucul. Papat karo kene mau, kan ucul juga iki mau hitungane. Padha berarti. Heeh. Hitung lah. Kita kan ngitung samberan orang ngitung itu. Wih, pangan utes. Selesai. Aduh. Cilik sekali, coy. Wes.
Iwak cilen. Melocot sikil. Burung beruntul. Belum beruntul. Amis tas oren. Amis tas oren. Amis. Sudah kono meneh mos kali kene gedhi kok ya. Iya, iki arep mangan. Panen nanti nyamperin nanti mak top. Tuh ngajen. Ora sita. Ikan terbang. Kerekam, kerekam, kerekam iki mau. Kerekam. Joran lentur wae iso koyo ngono ya. Joran kaku tan saya. Salah nyentak wes mikom mburi jarene mau itu.